dosa kang liya. Dadi numpuk dosa. Hatta yaswadda sehingga dadi ireng al-qalbu ati min ghairi taubatin saking tanpa tobat. Min ghairi taubatin saking tanpa tobat. Oke, jadi perusahaan ini kaitannya maksiat itu dampak negatifnya apa saja. Ini diterangkan kalian Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari bahwa maksiat itu penyebab rezekinya sampai orang lancar. Jadi umpama rezekinya sampai lancar padahal sampai seruput maksiat itu mesti rezeki orang barokah. Papaannya kalau ngomong ya. Jadi sisi negatifnya adalah maksiat itu penyebab rezekinya sampai orang lancar. Kemudian yang paling dikhawatirkan mulai walakin aksaru ma yukhafu alaika su'ul khatimah. Yang paling dikhawatirkan oleh para ulama, yang paling dikhawatirkan oleh Rasulullah ketika sampai sering melakoni maksiat itu adalah khawatirnya sampai mati dalam keadaan su'ul khatimah. Nah itu yang paling dikhawatirkan. Su'ul khatimah itu berulang kali saya menyampaikan. Su'ul khatimah itu sampai mati dalam keadaan boten ngugemi iman. Itu namanya su'ul khatimah. Jadi umpama mati ditabrak truk dase copot uteke kececer iku ora iso sampeyan koni su'ul khatimah. Utawa ana wong mati dalam kondisi tenggelam iku ora iso sampeyan koni su'ul khatimah. Bahkan nek cara keterangan para ulama, nek ana wong mati dalam keadaan tenggelam, itu justru malah mati syahid. Nggih. Dadi umpama semisal meneh ana wong mati dalam keadaan kesetrum sampai tangane protol sikile protol. Iku ora iso sampeyan vonis kemudian suruh khatimah. Jangan-jangan mereka itu semua meninggal dalam keadaan husnul khatimah, luwih untuk meneh dalam keadaan mati syahid. Kenapa demikian? Maksiat kok iso nyebabno suul khatimah yang mereka diberi alasan bisa bikin fa'idah rotel iman bisa wakil isyan. Jadi yang namanya iman itu koyok geni pulat-pulat. Geni pulat-pulat itu nanti semakin hari semakin redup. Nek wong sing gawa geni kuwi ternyata melakukan maksiat. Jadi kalau geni mulat-mulat kemudian sampai kok melakoni maksiat, ku hakikatnya sampai materi iman itu, materi geni itu dalam keadaan bertahan. Sithik. Mulanya yang itu disebutkan ad-dunubu ala dunub, yaitu melakoni dosa di atas dosa yang lain. Jadi dosa zina dilakoni, engko minum miras ya lakoni, adu pitik ya dilakoni, judi ya lakoni dewa itu dulu pada dulu ya. Sehingga nanti artinya sampai jadi ireng. Padahal fitrah manusia artinya uang itu mesti resik. Artinya uang mesti resik. Bahkan dijelaskan oleh para ulama, bukan hanya artinya uang iman kok sing resik, artinya uang kafir atau bocah sing kafir ketika baru lahir itu juga dalam kondisi bersih. Orangnya sampai peteng, orangnya sampai kotor kabeh itu boro-boro maksiat. Jadi yang penting sampai aku gemi iman, aku gemi Islam sampai mati. Wis modele karo modal mati ya pokok gitu. Terus malah diterangake kalian para ulama nggih. Diterangake kalian para ulama iki kaitane kalian sampai nglakoni dosa nggih. Uang kuwi nek nglakoni dosa itu kalau kita berbicara teks Al-Quran atau teks hadis itu seringkali dibandingkan dengan kebaikan. Artinya nek ana wong nglakoni keapaan siji ganjarane 10 minimal. Dadi ora ono critane wong ngamal sampai siji kemudian ganjarane siji ora ono. Ya dadi minimal cara panduan Al-Qur'an sampeyan sedekah iku 1000, iku sorbet mundoe 10.000. Nek sampeyan sedekah 10.000 mundoe 100.000. Dadi sampeyan modal 10.000 ora mungkin dadi apa? 10.000. Mesti dadi 100.000. Karena 10 kali lipat itu minimal, ya itu minimal. Kemudian kalau dalam urusan maksiat sampai ngelakoni maksiat siji, itu dosanya siji. Ya, jadi sampai ngelakoni maksiat siji, ya dosanya siji. Ya.
Tapi yang perlu diperhatikan, ya, pesannya para ulama, meskipun dosanya itu dicatat cuma satu, tapi rentetan berikutnya itu bisa dikatakan lebih dari satu. Contoh semisal kayak gini, ya. Nek ono wong kok nglakoni dosa, itu berarti dia mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun itu maksiat. Ya, sampai ngelirik rondo, itu maksiat. Itu dosa, ya. Dan dengan dosa yang seperti itu berarti sampai mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, mulane idza adnaba al-abdu dzamban da'a suhtallahi subhanahu wa ta'ala. Nek ono wong kok nglakoni dosa, nglakoni maksiat, itu pada hakikatnya dia sedang mengundang murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dening nanti murkane teko utawa ora teko itu terserah pangeran. Padha karo sampean Adam nek cara gambare padha nek ono wong Adam. Kan sing penting Adam, bono sing teko ora, kira-kira seperti itu. Sampean nglakoni maksiat itu berarti ngundang-ngundang Allah Subhanahu wa taala konfirmkan yang boleh sampeyan. Adapun nanti faktanya pangeran itu murka ataupun tidak, itu wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Sampai rasa melu-melu, nggih. Yang penting panduan dari para ulama dengan kita melakukan maksiat berarti kita mengundang murkane Allah Subhanahu wa taala. Mulane pesene As-Sayyid Zainal Abidin iku nek ana wong nglakoni maksiat, meskipun maksiat iku remeh, ojo sampai dosa itu sampai remeh. Kenapa? Karena ada peluang wong nglakoni dosa cilik untuk murkani Allah Subhanahu wa taala. Wong sing nglakoni dosa gede ora mesti untuk murkani Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari sisi ininya sama. Artinya dari sisi ngundang murkani Allah, mbok cilik mbok gede padha ae. Contoh gampangannya kaya ngene. Umpama iki dalam kebaikan, iki dalam kebaikan. Umpama ana wong adzan. Mbok sing adzan iku bocah cilik utawa sing adzan iku bocah tuwa. Misal sing siji bocah cilik utawa bocah tuwa. Kan sama. Nggih. Dadi adapun nanti ana sing teko melu jamaah iku terserah iku. Nggih. Ora wilayah muadzin. Nggih. Karena muadzin tugasnya undang. Nek anjing banyak anjing ya anjing ya. Undang Model itu yang pertama. Yang kedua, dengan sampean melakukan maksiat itu ada makhluk yang merasa bahagia, yaitu rupanya iblis. Jadi nek sampean ternyata sregep melakukan maksiat berarti hakikatnya sampean nyenengno iblis. Ya nyenengno iblis, nyenengno setan. Padahal redaksi dalam Al-Quran kita itu harus memposisikan setan sebagai musuh. Masa kita musuhi setan atau setan musuhi kita kemudian kita bahagiakan? Kaya orang makhluk sing senengi wae. Sampai musuh digawe apa? Seneng. Jadi sampai sregep maksiat berarti lagi bunga iblis. Lagi kira-kira sampai nasabe tekan iblis atau nasabe tekan Nabi Adam kira-kira. Wes itu efek yang kedua, efek yang berkelanjutan yang kedua. Yang ketiga, yang disampaikan oleh para ulama, sampai nek nglakoni maksiat berarti secara tidak langsung sampeyan niku ngedos saka swarga. Nggih, cara bahasa wong saiki mundur alon-alon. Dadi sampeyan saya adoh. Nek sampeyan adoh saka swarga, maka ada hukum sebaliknya, yaitu sampean soyo pedek nih gone neraka. Ya, jadi sampean ngelakoni maksiat berarti ado saka swarga dan semakin mendekat nih gone neraka. Berpaham ya niki ya? Basically efek-efek dari sampean yang ngelakoni maksiat, yang ngelakoni dosa. Soalnya kok piye-piye kita itu pelaku maksiat, nggih. Jare ini pengen nyenengno Kanjeng Nabi, deledek jebule nyenengno apa? Iblis. Terus malah diantara yang disampaikan oleh para ulama, sampeyan yang nglakoni maksiat itu berarti sampeyan gawe mantel utawa nglarang perkara sing sampeyan senengi. Nggih. Ya kok rupane awak dhewe sampeyan. Kenapa kok nyakiti ning gone awake dhewe? Kalau diilustrasikan oleh para ulama, itu padha karo ngene lho. Cara fisik kita itu sehat, normal. Uang
maksiat itu berarti semisal kaya tangan ini dalam kondisi sehat, kemudian sampean bacoki dhewe. Nggih, iki sampean bayangno kesulitan kenapa orang maksiat itu kok divonis menyakiti dirinya sendiri. Wis iki tak fisikno, nggih. Tak fisikno ben gampang paham. Soalnya nek maksiat ketok ya ora ono tanganmu, atiku ya ora ono. Pancen ati-ati rusak ngono. Lha kita fisikno, nggih. Kalau difisikkan sebagaimana penjelasannya para ulama, wong nglakoni maksiat itu berarti koyok tangan iki dalam kondisi normal, ora ono cangkune blas, ora ono lukane blas, kemudian sampean baconi utawa sampean silati. Otomatis nanti akan menjadi sakit. Lah kemudian kalau sampean tanya, lah kenapa kita tidak merasakan sakit itu? Itu menunjukkan ya karena memang atine kita itu ora jelas arahnya. Umpama atine kita kok resik, wong nglakoni maksiat itu malah ora nyaman. Tapi gara-gara sregep kita nglakoni maksiat, akhirnya nek ora nglakoni maksiat malah ora nyaman. Kudu nglakoni apa? Maksiat. Ya wis saiki muga-muga paham ya. Dadi wong kok maksiat itu berarti hakikate nglarani awake dhewe. Padha tangan iku dalam kondisi sehat, kemudian sampean bacoki. Iku betapa sakitnya. Sing bacoki ora wong liya, sing bacoki sampean itu aslinya marah sama stres kira-kira. Terus balik di antara niki sama dua sampai akhir wau nggih. Atine wong mukmin iki karena yang saya bahas adalah atine wong mukmin. Atine wong mukmin iku sak ewa-ewane wong mukmin iku tetep dalam kondisi kana qalbul mukmin thahira. Iki sing perlu sampai eling-eling. Atine wong mukmin sak ewa-ewane wong mukmin itu statusnya tetap tohiron, suci. Jadi sampai maksiat atau kaya apa, nakal kaya apa, itu dawuh para ulama kana qalbul mukmin tohiron. Kemudian ketika kita melakukan maksiat, berarti hakikatnya ada sesuatu yang suci, kemudian kita kotor. Jadi umpama nek saya ilustrasikan pakai baju, umpama nganggo baju putih, orang ono kepentingan apapun, kemudian tak eset-eseti telek. Kan kayak salah wong liya ora pantes. Nggih, niku nggih. Tapi sing penting wae nggih, karena qalbul mukmin thahirun, atine wong mukmin sak bejat-bejate wong mukmin tetap suci. Kemudian menjadi kotor iku gara-gara perilaku maksiatnya. Mulane kula tersebut dawuh Mbah, ketika Mbah itu ditanya seperti ini ya, nek ana wong mukmin nakale pol-polan, terus ana wong kafir atau non muslim apike luar biasa, iku apik endi? Pertanyaan boleh ngono. Iku nek cara prinsip bangun tetep apik wong mukmin. Kenapa apik wong mukmin? Karena buat pihak-pihak wong mukmin iku ngakoni bahwa Tuhan itu adalah satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan orang kafir tidak punya prestasi seperti itu. Mulane umpama wong kafir kok nglakoni ibadah sakake-akeh, iku mesti ora diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semisal kaya umpama nggih, ana wong kafir salat, utawa ana wong kafir wudu. Enggak mungkin wudunya itu sah. Juga enggak mungkin salatnya sah. Tapi sak bejat-bejate wong mukmin ketika dia melakukan sholat, peluang sahnya itu besar sekali. Agar orang salah, waya nutupi aurat malah betul, itu jelas orang bener itu kira-kira. Wes mau eleng-eleng, pokoknya umpama sampean pelaku maksiat, aku ora nyindir sapa-sapa nggih. Wis iki aku nerangno dawuh para ulama. Wes ora pemikir aku dhewe ora nggih. Engko nek sampean kesindir, Gus Rofi senengane nyindir. Ora kok aku sing nyindir, ati iku lho sing mbok usah sampe koyo ngono. Wis kana qalbul mukmin thahirun, atine wong mukmin tetep suci. Dene kok dadi kotor iku gara-gara perilaku maksiate nggih. Lah kemudian dari prinsip tadi, karena qalbul mukmin itu thahirun, maka peluang dibersihkan itu juga besar. Padha karo ngene nggih. Sampeyan duweni apa lah ya? Alat miliki utawa misalnya. Ini kan yang aslinya suci. Utawa cara gampangnya sampai duweni baju. Kemudian kena telek. Ndak tiap dari baju itu suci.
Sehingga kena tolek atau kena tolek cecek atau yang lainnya itu nanti bisa dibersihkan. Sampeyan cuci akhirnya jadi bersih. Tapi nek atine wong kafir iku mbok piye-piyeno, goro-goro kekafirannya itu dalam kondisi najisan. Mulanya cara dengan Al-Quran disebutnya innamal musyrikuna najasun. Wong musyrik itu najis. Karena kaitannya dengan akidah, kaitannya dengan keyakinan, dan keyakinan itu tempatnya adalah terdapat di dalam hati. Pokoknya sampai eling-eling mulai ngaji kok pondok karo bojone sampean atine wong mukmin iku suci kok dede. Iku pesan utamanya kira-kira. Terus malah sampeyan nek nglakoni maksiat malih, iku hakikate sampeyan nglarani malaikat-malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah iku malaikat-malaikat yang tugasnya menjaga kita. Di antara penjelasannya para ulama, contoh simpelnya adalah kenapa ketika kita tidur, kok ora semut mlebu ning kupinge kita, ora ono semut mlebu ning irunge kita. Karena pada saat kita tidur itu ada malaikat yang tugas jaga kita. Paham ya? Lah malaikat-malaikat yang mungkin bisa dikatakan berjasa dalam kehidupan kita, berjasa dalam kehidupan kita. Itu aja sampai larani. Semisal di antara ngelarani ini, yaitu mau sampeyan ngelakoni maksiat. Sampeyan ngelakoni maksiat ternyata itu dampaknya ngelarani malaikat-malaikat sing jaga sampeyan. Keren sampeyan. Orang presiden, orang apa, ternyata sing ngawal sampean ku malaikat. Maksiate wae ora leren-leren kok sing jaga bisa malaikat. Dadi padha dalam hal iki sampean karo presiden iku padha. Cuma nek presiden iso ajudan bareng, sampean ora usah ajudan-ajudanan kita ya harus nembak. Nembak sampean yo nganggur ya. Terus lagi efek negatifnya dari perilaku-perilaku maksiat adalah sampean gawe susah Kanjeng Nabi. Iki sing paling ngalatir lagi. Kita itu punya cita-cita nyambungna Kanjeng Nabi. Kita punya cita-cita nyambungna Kanjeng Nabi. Tapi perilaku kita itu berulang kali ternyata nyusahna Kanjeng Nabi. Tenggone hadis niku dipun sebutake tuqradu alayya a'malu ummati. Ngamale umatku itu diperlihatkan, dipertontonkan kepada aku. Meskipun dalam tanda kutip Rasulullah sekarang sudah wafat, tapi yang jelas amali umatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi perso. In kana khairan hamidullah wa in kana syarran istaghfarullah. Kalau pas ketepaan amale kawula kok apik, aku muji pangeran. Saking senengnya Kanjeng Nabi duwe umat iso ngamal saleh. Tapi nek sing tek ketokno kok ternyata ngamal eleke, sampean ngamal elek kemudian Kanjeng Nabi perso, Kanjeng Nabi ku njalukno istighfar kanggo sampean. Betapa sayange Kanjeng Nabi ning gone umate. Tapi yang jelas kan seperti ini, tugas kita sebagai umat itu piye carane nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kok malah ngambil kesempatan, wah enak ya maksiat tetep donga apa teh istighfar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki jenenge umat makendut iki. Ya mestinya sampeyan ku njenengan Kanjeng Nabi, piye carane Kanjeng Nabi tambah seneng. Ora kok malah dadekno Kanjeng Nabi susah nggih. Dan berulang kali hadis-hadis yang seperti itu disampaikan Rasulullah. Semisal satu contoh diantaranya, wonten hadis malih uridat alayya ujuru ummati hatta qadatu yukhrijuha rajul minal masjid. Wis pokoke iki sampeyan eling-eling nggih. Diperlihatkan kepadaku pahala-pahalane umatku. Jadi sampai ngelakoni keapian sithik itu Kanjeng Nabi senengnya luar biasa karena Kanjeng Nabi menyaksikan berapa pahala yang didapat oleh umatnya. Sampai Kanjeng Nabi ngendikano hatta qadatu yukhrijuha rajul minal masjid. Sampai nek ana wong lanang buat kotoran saka jero masjid. Semisal ya, ana godhong pelem ning gone jerone masjid. Sampeyan jupuk, sampeyan buat ning gone tempat sampah, iku iso nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kan enak ngamal kita sepele, kon tahajud kita yo ora kuat. Remek kabeh malah awake kowe. Tapi Kanjeng Nabi itu hubungan dengan amalia-amalia kaya ngono. Dan ini hadis, sahih hadis. Ya. Padahal sengaja tak amal loh, okay? Soalnya nek nerangno sampean kok amalia-amalia sing abot kita gak kuat. Ya gak kuat. Lah hadis-hadis sing iki sing nolong kita yang ngene iki. Terus saya tak amal itu dan wah ini cemoocan iki kanggo makhluk-makhluk itu cemoocan. Tapi ulidat alayya ujur ummati hatta pada tujuh khrijul rajul minal masjid. Ya, jadi meskipun amalia sederhana, apik iku iso nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ngeten ya, iki tak ceritanya beberapa ahwalnya para sahabat, sikapnya para sahabat ketika melihat Rasulullah ya. Ketika melihat Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niku nate ngendikake Islam Abi Thalib ahabbu ilayya min islami Abi Quhafah. Ya, Islam Abi Thalib ahabbu ilayya min islami Abi Quhafah. Islami Abu Thalib itu lebih saya cintai, lebih saya sukai, lebih saya inginkan daripada islami Abu Quhafah. Abu Quhafah itu bapaknya Abu Bakar. Kemudian yang perlu saya jelaskan kaitannya dengan Abu Thalib ya. Abu Thalib itu nek pancen cara teks hadis ya. Teks hadis sebagaimana ning gone kitab Sahih Muslim, Abu Thalib iku mboten ngucap syahadat. Tapi dari sisi ati iman karo Kanjeng Nabi napa mboten ulama itu sepakat atine Abu Thalib mantep karo ajarane Kanjeng Nabi. Tapi tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Nek cara fikih kita kan selama orang itu tidak mengucapkan dua kalimat syahadat berarti durung Islam. Tapi sampai ora usah ikut campur karena ini terkait dengan pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Tapi yang jelas dawuh Abu Bakar, Islam Abi Thalib ahabbu ilayya min islami Abi Quhafah. Islami Abu Thalib itu lebih saya cintai daripada islami bapakku dewi. Kemudian Abu Bakar ditanya, kok sampai kados wonten Abu Bakar? Dijawab oleh Sayyidina Abu Bakar, karena yang paling diharapkan oleh Rasulullah itu adalah Abu Thalib masuk Islam. Dengan Abu Thalib itu masuk Islam, maka secara otomatis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu senang. Lah tujuan Abu Bakar satu-satunya piye carane nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ojo sampai Kanjeng Nabi itu tersakiti. Di antara peristiwa yang paling ekstrim ya, di antara peristiwa yang paling ekstrim itu ketika hijrah menuju Madinah. Ketika seluruh sahabat itu diizini oleh Rasulullah, silakan kalian semua hijrah menuju Madinah. Itu Abu Bakar, khusus Abu Bakar sowan ning Kanjeng Nabi Muhammad SAW dan mengatakan, Rasulullah kula nyuwun izin ajeng hijrah. Jadi yang lainnya itu sudah diizini, tapi ternyata Abu Bakar mau hijrah saja itu izin ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika izin ning gone Rasulullah, ternyata Rasulullah itu tidak mengizini. Ya akhirnya Sayyidina Abu Bakar mundur. Ketika Sayyidina Abu Bakar itu mundur, itu di dalam benak Sayyidina Abu Bakar, ning gone atine Sayyidina Abu Bakar belas orang husnudon. Bahkan sing muncul itu husnudon. Husnudone Abu Bakar adalah semoga saja saya adalah orang yang terpilih sebagai orang yang menemani Rasulullah SAW. Ya akhirnya pulang karena kerentek yang menimau. Ketika pulang sudah sampai di rumah, selang beberapa hari, ternyata awan-awan Kanjeng Nabi ku mara ning gone daleme Abu Bakar. Seluruh keluarganya Abu Bakar sudah bisa menebak Kanjeng Nabi kok teko awan-awan itu mesti perkara penting. Karena jarang Kanjeng Nabi bertamu ning gone sahabat terus awan-awan itu mboten. Jadi ngerti waktu lah kira-kira apa? Kanjeng Nabi ngerti waktu. Jenenge sahabat yang butuh istirahat barang. Bapak kiai terus sowan mertamu di gone muridnya sagena ya aja ya. Meskipun kata ya seneng, kata ya mantap barang dia. Jadi awan-awan
Kanjeng Nabi mau negeri dalamnya Abu Bakar. Seluruh keluarganya Abu Bakar itu sebutan paham, mesti orang perkara gede. Ketika Kanjeng Nabi sampai negeri dalamnya Abu Bakar, kemudian Kanjeng Nabi ngomong negeri Abu Bakar, aku wis diizini hijrah. Jadi Kanjeng Nabi hijrah itu nunggu perintah. Ya. Orang kaya saiki ya, sudah hijrah yang ngerti ya. Tapi Kanjeng Nabi hijrah itu nunggu izin resmi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Kanjeng Nabi ngomong nih Abu Bakar, aku jaluk tulung sampean ngacani aku. Akhirnya terjadilah perjalanan ke Madinah. Lah ketika perjalanan di Madinah itu sampai Gua Sur. Ketika sampai di Gua Sur, karena banyak lubang di Gua Sur itu, Sayyidina Abu Bakar itu memposisikan diri sangat Kanjeng Nabi. Memposisikan diri sangat Kanjeng Nabi. Jadi setiap lubang itu dicek oleh Abu Bakar. Dicek Abu Bakar. Sampai pada akhirnya ada lubang terakhir cek kalian Abu Bakar, ternyata sikile untung. Kalau jengking. Semuanya ini dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar adalah tujuannya umpama kok kenek apa tau iku aku ojo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah pada saat Sayyidina Abu Bakar kenek nutupe kala jengking, cuwet kala jengking, iku yang meneng mawon sampai tangisan saking larane. Tapi boten matur nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Kanjeng Nabi takon, sampe menapa? Nggih, sampe menapa? Akhirnya dijawab, "Tentu kala jengking." Lalu kancanane Kanjeng Nabi nggih, suwuk Kanjeng Nabi nyuwun. Sampai tak suwuk tambah loro. Orang pikir mune. Ya Kanjeng Nabi kan ono jalure lho. Dadi suwuk Kanjeng Nabi iku otomatis waras. Kemudian lagi ketika Kanjeng Nabi dan Abu Bakar ning Gua Sur menginap selama 3 hari. Itu Gua Sur itu ternyata dijumpai oleh orang-orang kafir. Ketika dijumpai oleh orang-orang kafir, iku Sayyidina Abu Bakar dawuh, umpama wong kafir nyawang sikile dhewe, iku mesti ngerti Kanjeng Nabi, ngerti Abu Bakar. Sampai Sayyidina Abu Bakar tangisan. Nggih, sampai Sayyidina Abu Bakar itu tangisan. Nangisnya Abu Bakar orang gara-gara beliau kemudian khawatir mati, boten, khawatir Kanjeng Nabi nanti yang jadi korbannya. Itu berulang kali dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar. Jadi khawatir nek Kanjeng Nabi itu yang jadi korban. Sampai tangisan. Ketika dalam kondisi tangisan, ternyata Kanjeng Nabi untuk dawuh saka Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tahzan innallaha ma'ana. Awakmu ora susah, pangeran itu bersama kita. Pangeran itu bersama kita. Jadi sing ngerem Sayyidina Abu Bakar itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu berulang kali dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu pada peristiwa perang Uhud, pada saat peristiwa perang Uhud. Perang Uhud itu di mana orang Islam itu dihantam mundur oleh orang kafir. Itu Sayyidina Abu Bakar sampai punya prinsip, seandainya Rasulullah itu dipanah dan tujuannya adalah tenggorokan Rasulullah, maka panah itu tidak akan mungkin sampai nenggone tenggorokan Rasulullah, melainkan yang akan menjadi tameng tenggorokanku. Sekira-kira kaya ngono. Iki nek ora imane kuat angel lho. Sampeyan karo kiai fanatike ora tenanan. Ketek sing nguntungno sapa ya kuwi sing bolo. Itu Abu Bakar. Dan masih banyak sahabat-sahabat yang lain kata kata gini. Aku ora ngritik iki wis aku cerita piye carane aja sampe ndadekno Kanjeng Nabi susah. Piye carane ndadekno Kanjeng Nabi iku dadi seneng. Wis kuwi tok nggih. Soalnya amal kita itu buat biaya dipertontonkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka anta tahawana fi a'malika wa takhtaru thayyibati limirhatika. Iyyaka radhiya sira. Iyyaka radhiya sira anta tahawana ing yen to gawe enteng sapa sira fi a'malika ing dalem pira-pira ngamali sira.
Sampeyan nek ngamal apik iku aja digawe remeh nggih. Cara istilah wong Jawa ngentengno nggih. Aja duweni sifat ngentengno ngamal salat. Ngene wis sak. Penting salat. Aja nggih. Kenapa? Ibnu Athaillah bandingno wa tahtaru lan milah sapa sira at-thayyibati ing pira-pira perkara sing bagus limir hadika krana arahe wisi sira. Ya, limir hadika krana arahe wisi sira. Maksudnya ngene iki. Jadi kritik terhadap kita meskipun kritik ini ketika sampean lakukan orang mesti sampean dosa nggih. Orang mesti sampean dosa. Ya, mulane bolak-balik aku nyampekno kadang kita itu wis apik asline. Tapi ketok kriminal itu nek dibandingno perkara sing liya. Mulane dawuh para ulama itu berulang kali pembanding itu penting. Nggih, pembanding itu penting. Ya, mulai sampai lagu dibanding-banding asline pembanding itu penting. Sampai nek maca Quran kita ini lawan nggih. Ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan wong apik iku mesti sakwise ana kelompok-kelompok elek. Utawa sebaliknya, nek ayat sing dhuwur kok jelasno wong sing elek, ngisor iku jelasno wong apik. Wis koyo memang perlu dibandingkan. Lah di antaranya yang dibandingkan oleh Ibnu Athaillah Sakandari ya nggih. Seringkali itu kita kalau ngamal saleh gampang. Penting salat khusuk nomor selawe nomor 17. Penting sholat jamaah nomor piro itu namanya gampang amal saleh. Kemudian Ibnu Athaillah membandingkan anehnya dari kita untuk kepentingan sapi tek, untuk kepentingan WC kita milas kami api. Contoh umpama sampean duweni duit iku kon tuku jajan ana sing ora pate enak, ana sing enak, milas sing enak. Lah ketika sudah sampean konsumsi, pada akhirnya berlebur WC, mlebu niku sapi. Wis, ketok to kriminalmu saiki. Nggih, to kriminal. Pancen pelaku kabeh. Terus sama seperti ini. Kula nggak mikir, kula nanti mikir. Aku karo bojoku tahu belanja ngentekno 500.000. Iku ora akeh ngoten nggih. Ora akeh. Aku yakin sampai lu ekstrem gitu. Orang kayak iki mau cerita apa gitu. Tapi ini fakta nih. Ketika entek 500.000 metu sama toko itu terus aku mikir, aku itu gak tahu sedekah spontan langsung ngetek 500. Jajal tahu. Dek. Tahu. Sampai koreksi dede mawon. Lah karena kita itu kelihatan meskipun sampean tuku, misal tuku baju, tuku jajan kan juga gak maksiat. Cara standar ulama ya gak maksiat. Tapi ketika dibandingkan dengan amal baik kita yang jelas-jelas itu kepentingannya untuk Allah, itu ternyata kita perhitungan. Jadi nek belanja entek mungkin 500, 1 juta kok entengnya luar biasa. Dalam satu waktu. Enggak menghabiskan waktu 1 hari enggak sampai. Tapi kita gak pernah sedekah kemudian menghabiskan nominal yang sama untuk kita belanja. Nah, itu perlu diangan-angan, ya, perlu diangan-angan. Minimal, ya, minimal. Nek cara sarane para ulama, minimal itu seimbang. Ya, minimal itu seimbang. Contoh kayak ngene, ya. Umpama sampean ape mertamu ning gone bupati, utawa ape mertamu ning gone camat. Utawa pertama digunakan gula. Terus sampai bacaan necis. Nggih, bacaan rapi kita ya minyakan padahal yo ora tau minyakan. Sampai minyak bojone tenggol. Lah mestinya perilaku yang seperti itu kita lakukan pada saat kita sholat. Supaya seimbang. Jadi pas ketika sampai melakukan sesuatu yang mubah, nggih, sesuatu yang tidak dikasih pahala dan tidak dikasih dosa, nggih. Itu dengan perilaku yang baik, pakaian yang baik, minimal kalau kita melakukan sholat, yo nganggo baju sing apik. Ojo asal-asalan. Umpama asal-asalan kaya ngene, arep pertama ning gone bupati rapine ra kaprah. Dasine ditoto tenanan. Ya.
Engko ketoke arep metu saka omah iku wis mikir, iki kurangi apa? Pantes ta ora? Ngocah. Mboten raine rai ra pantes koyo. Tapi ketika kita mau surplus apa ngono. Ya. Jajal sampean ya, jajal sampean koreksi sampean PPP apa nggih. Dadi bar kerja terus adus, nek sempet adus, langsung makan Jumatan. Mbok pecine penceng, ora ora patek mikir, penting makan Jumatan. Mulane wonten salah setunggalipun sahabat Kanjeng Nabi, nggih. Tamim bin Aus nek mboten tepat nggih. Niku nek tuku baju mesti larang. Nggih. Pancen wonten sahabat tuh karena duitnya akeh. Jadi aja sampean bayangno sahabat fakir kabeh mboten nggih. Dadi piyambak iku tuku baju mesti larang. Mau murah-murah. Mesti murah, bapak mesti larang. Tapi kehebatan beliau ketika tuku baju sing larang, pertama kali baju itu digunakan mesti kami sholat. Nih sampean kan gak angel ya. Gawe sholat ae ngenteni riyo ya. Wis kacau. Sembo iku dosa ora dosa, sembo iku fakta. Fakta. Mulane iki di antara saya Ibnu Athaillah As-Sakandari, ternyata dalam urusan ngamal soleh kita seringkali meremehkan, tapi kepentingan perut, nek cara bahasane beliau kepentingan WC kita, ternyata kita milih sing apik, nggih. Dadi sekali-sekali yo mikir niku barang nggih. Dadi aku nek kira-kira poya-poya kok entek 500.000, aku kudu iso sedekah dalam satu waktu yo 500.000. Gen seimbang lho, gen seimbang. Ya. Coba nek poya-poya sing entekno piro wae, los wae. Tapi nek ngamal saleh perhitungan lek arep Jumatan lho, ya. Golek duit. Ana 50.000 karo 5.000 kira-kira. Iku fakta. Fakta. Lek sampean kita isa perhitungan, tak warai. Tenang tak warai. Yes. Soalnya iki pancen tak praktek nggih. Sengaja tak praktek nggih. Soalnya nek nuruti saya Ibnu Athaillah As-Sakandari otomatis aku wis dadi wali aku iki. Tapi ternyata tak jajal yo tetep gak kuat lho ya. Carane ngoten nggih. Dadi umpama sampean negeri sah. Dalam satu waktu ternyata kok duitnya ono sing 50.000, 20.000, 5.000, 2.000. Ternyata sampean cukup man. Itu sewaktu-waktu mungkin dalam kurun waktu 1 tahun sekali. Nek dompetnya sampean ono duit sing paling gede, cukup sing paling gede meskipun 1 tahun 1 kali. Wis minimal tau ngamalno dawuh ulama lho. Aja sing 2.000, 2.000. Kacau. Iku umpama pantes gowo 500 paling ya 500 rupiah. Tapi jane kok ora puates. Mosok keluntik. Sumpah iki nyindir kita kabeh iki. Sampeyan kesindir aku ya kesindir iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar nafsaka allati baina jambak. Wahdar lan wadiyo sira nafsaka ing awak dhewe sira. Utawa nafsu sira allati kang baina jambaka ing dalem antarane lambung loro sira. Faya mongko utawi nafsune sampeyan kabeh allati kang tahtubu. Faya mongko utawi nafsu allati iku perkara tahtubu kang ngumpulno kayu bakar apa nafsu alaika ing atase sira. Maksudnya sing nyebabno sampeyan sampai kobong ning gone neraka iku gara-gara nafsune sampeyan piyambak-piyambak. Aja nyalano tanggane, aja nyalano setane. Setan bersalah-salah wae padahal nafsune sampeyan gede. Tsumma la tufariqu, ane meneh nafsu iku tsumma la tufariqu. Nuli ora misai apa nafsu sahibaha ing wong kang duweni nafsu. Ilal mamati tumeka sampai mati. Lah nafsu yang kita miliki ternyata tidak pernah berpisah dari kita sampai kita meninggal. Jadi tiap detik kita berjalan dengan nafsu. Wa syaitanu utawi setan iku yufariku kadang pisah kuno sapa setan fi Ramadan ing dalem wulan Ramadan nggih. Sedangkan setan itu kadang iso pisah saka kita yaiku pas waktu Ramadan. Dadi ora ono Ramadan setan berkeliaran itu gak ono. Li'annahu krana setune setan iku tughallu. Nggih wonten nggih. Li'annahu krana setune kelakuan tughallu iku den rantai.
fihi ing dalam Ramadan as-sayatinu sapa pira-pira setan. Pas waktu Ramadan setan kuwi dirantai, belenggu. Wa rubbama tajidu lan terkadang nemu sapa sira menjumpai sapa sira man ing wong yang tulu kang mateni sapa man fi ing dalem Ramadan wa yasriku lan nyolong kono sapa man fahada mongko utawi iki man yaqtulu fi wa yasrik iku minan nafsi iku setengah saking agawene nafsu ya. Iki menawa sampeyan takon bolak-balik ana wong takon kenapa wong pas waktu Ramadan kok ternyata iseng nglakoni maksiat ya, karena kita itu masih bersama dengan nafsu. Bukan kok setan terus sing mbok salahno. Sajane setan wis tek belenggu, wis tek rantai. Lha kok iso ana wong nglakoni maksiat? Iku nuduhno wong sing nglakoni maksiat bisa dikuasai napa nafsune nggih. Jadi ini bahayanya antara nafsu dengan setan. Mulanya cara dawuh para ulama, setan iki saya gampang lawanane. Karena masih ada peluang kita itu berpisah dengan setan. Tapi nek ngelawan nafsu itu justru sing paling abot. Karena kadang kita dhewe sing sebagai pelaku itu gak ngerti iki tuntutan dari ati nuranine kita apa sangka nafsune kita. Oke. Jadi tuntutan saka hati nurani apa tuntutan saka nafsune kita. Kadang kita gak ngerti. Semisal satu contoh, kadang omongan ya bener. Semisal bayi Adam kemudian ono jamaah, kita ngomong jamaah ora usah jamaah salat ning omah wae. Kan omongan ini ora iso tek salah. Wong pancen wong salat ning gone omah. Tapi yang jadi pertanyaan kita, sampai ngomong koyo ngono itu yang melatar belakang itu nafsune sampeyan apa ati nurani sampeyan? Soalnya Kanjeng Nabi ya tahu koyo ngene. Kanjeng Nabi itu semisal satu contoh, kenapa Kanjeng Nabi pas Ramadan sholat qiyamul lail kok tidak rutin, malah 23 melaksanakan di masjid, 24 enggak berada di masjid, malah 25 di masjid, malah 26 tidak, malah 27 berada di masjid, malah 28, malah 29 Kanjeng Nabi boten di masjid. Ketika beliau ditanya, kenapa kok engkau melakukan seperti itu? Karena saya khawatir nanti membebani umatku. Nek dawuh Kanjeng Nabi ini kan jelas dari hati nurani. Utawa nek cara istilah Quran dari wahyu, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jadi Kanjeng Nabi nek dawuh itu mesti berdasarkan wahyu. Tapi nek omongane kita kan gak iso koyo ngono. Sampeyan contoh mau lah cara gampangan iki, wae adzan kira-kira dijak jamaah naik Pak, hai jamaah Pak. Sampai maju sedih lah. Bapak ini sholat di rumah, ngacani ibumu itu. Kayaknya kayak ngomong kayak. Lah omongan kayak gini itu berdasarkan hati nurani, apa berdasarkan nafsu? Nih dulu bentuk-bentuknya kita ya berdasarkan apa? Nafsu. Lagi sing paling angel, sing paling angel. Mulane cara dawuh ulama, ngelawan nafsu karo ngelawan setan, iku enteng ngelawan setan ya. Soalnya kita kadang ora iso bedakno iki tuntutan saka hati nurani apa tuntutan saka nafsu nggih. Ya siki sampeyan eling-eling. Lah kemudian bolak-balik ana wong takon, kenapa nek Ramadan kok iso ana wong maksiat, kadang ana wong sing omben-omben, kadang ana wong sing matani dan seterusnya. Iku gara-gara dikuasai oleh nafsune nggih. Lah sampeyan nek pengen duweni nafsu sing apik, ya nafsu iku sampeyan lawan terus nggih, supaya nafsune kita itu masuk dalam kategori ya ayyatuhan nafsul mutmainnah nggih. Wis nafsu-nafsu sing nganteng iki. Cara ora ketemu pangeran, ora munajat ning gone pangeran, ora salat, ora tenang uripe. Nek nafsune kita iki ketoke masuk klasemen amaratun bisu. Ketoke ya, amaratun bisu iku pokoke doronge maksiat lah, iku jenenge amaratun bisu nggih. Soale ning gone Quran iku ana telu. Siji amaratun bisu, loro lawamah, telu mutmainnah. Ya, sing paling elek iku amaratun bisu. Soalnya kejak elek terus. Ya, sampe koreksi dhewe nggih. Wong sing duwe nafsu sampe aku bukan koreksi. Kowe enak men. Aku dadani nafsu kowe angel koyo ngene kok. Ya, itu kan sampean kok ternyata terdorong untuk melakukan maksiat terus, melakukan elek terus, berarti nafsu sampean bisa amaratun bisu.
Sing kedua iku lawamah, iki tingkatan sing yo diarani apik yo piye, diarani elek yo piye. Kowe lawamah iku nafsu sing senengane maidu. Nafsu sing senengane maidu itu bukan hanya yang jadi korban bulian itu ahlun nar betul. Bahkan ahlul jannah, penduduk-penduduk surga itu juga kena buliannya nafsu lawamah. Nek wong kafir utawa penduduk neraka kan jelas kena bulian, kenapa awakmu ning gone donya ora iman, kenapa awakmu ning gone donya ora Islam. Itu wajar, ya, karena memang penduduk neraka. Seringkali yang ditanyakan itu adalah ketika penduduk surga yo tek buli nafsune dhewe. Yaitu apa? Wong penduduk surga iku sok ben tek buli nafsune dhewe dengan bilang semisal kaya ngene. Kenapa awakmu biyen sholat kok sing fardhu tok, coba tambahi sunnah, derajat mak muda. Umpama ono wong wis sregep qobliyah ba'diyah, tapi ora tau nglakoni tahajud, ora tau nglakoni witir. Iku yo kritik nafsu lama meneh. Lah kenapa qobliyah karo ba'diyah karo fardhu tok? Kenapa ora nglakoni salat witir, ora nglakoni salat tahajud? Wis ngono terus. Dadi sing kena buliane nafsu lama itu bukan hanya ahlun nar, tapi ahlul jannah juga kena buliane. Lah wong sing apik sing ora kena bulian nafsu iku nek nafsune wis tahapan nafsu lawamah. Nggih, iku pokoke antang ya koyo Kanjeng Nabi, koyo sahabat, koyo ulama, koyo wong saleh-saleh iku jelas nafsune nafsu lawamah. Nggih. Wis pokoke sampean milah di antara dua nafsu, siji lawamah, loro amaratum bisu. Nek mutmainah ketoke gak ono gini-gini. Ketoke gak ono. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza malak mongko ndoro nalikane condong apa nafsu ila maksiat marang maksiat. Fadzakir mongko ngelingno sapa sira ha ing nafsu bi adabillahi kelawan siksane Allah. Bi adabillahi kelawan siksane Allah. Sing kedua wal qati atilan putus anillahi saking Allah. Bisa bihi kelawan sebab adabillah. Wis dadi nek nafsune sampai kok cenderung nglakoni maksiat sampean elingno nggih, sampean elingno nafsu eling sampean tek siksa pangeran. Yo ngono sekali-kali ngomongin nafsune dhewe lho. Tak warai carane Sayyidina Umar nggih, tak warai carane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar iku nek dalu nggih, nek dalu iku yo ngibadah. Nggih. Sampai beliau iku nek cara gampangane kritik keluargane piyambak. Soalnya nek rino ora tau turu ngopeni rakyat, nek dalu ora tau sare gara-gara sregep ngibadah. Nek kita kan HP-nan nggih. HP-nan sepuh, HP-nan terus poso keluar pelakune kabeh gitu. Zamane HP piye meneh. Lah itu keluarganya, ada yang ngomong ning Sayyidina Umar. Awake sampeyan iku nggih gadahi hak. Nggih. Artine nek rino kok wis ora turu mestine dalu ya turu. Ngono maksudnya nggih. Umpama dalu kok ora turu ya rino turu. Nek Sayyidina Umar kan gak. Turune wis pokoke sak seliran ngono wae. Ya kowe sak gon-gon. Nggih, nek kita kan kowe nak mapan kipase diakahno. Wis wae enak sing duwe AC-ne dhewe akahno. Kula nek sok ben sampe akeh. Sayyidina Umar buat kowe sak seliran. Iku dijawab oleh Sayyidina Umar. Aku nek turu rino engko rakyatku piye? Tapi aku nek turu dalu jatah kanggo awakku ngibadah iku ora entuk. Wis pokoke gene iki, rino melek ngopeni rakyat, dalu ngopeni awakku dhewe. Soalnya kelemahan jadi pejabat yang ini lho, wis fokus ngurusi rakyat, hake dhewe ra kepenak. Mulane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ketika beliau pertama kali dilantik menjadi seorang khalifah, itu seluruh keluarganya dikumpulno, bojo-bojone dikumpulno, bojone boten setunggal, kathah. Dikumpulno dari siji. Sampeyan saiki milih tetep dadi bojoku tapi ora tak openi. Apa sampeyan milih tak tolak? Pilihan berarti koyo ngono. Ya saiki malah penak ya. Sing lanang dadi pejabat, sing wedok malah tambah lengket. Nek Umar bin Abdul Aziz betul-betul. Karena Umar bin Abdul Aziz sudah punya bayangan. Engko nek aku kok ngopeni keluargaku, rakyatku sing terbengkalai.
Dan itu hisabnya lebih ekstrem. Tapi aku nek ngopeni rakyatku, keluargaku sing kacau. Mulane sadurunge keluargaku iku kacau, aku nek ngomong karo keluargaku, tak kon milih. Tetep dadi bojoku, tapi orang kepenan, siap-siap orang kepenan maksudnya itu. Utawa sampean tak tolong. Ternyata garwa-garwane Umar bin Abdul Aziz milih tetep dadi garwane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Nggih. Soale garwane iku garwa soleh kabeh, nggih. Jadi tetap milih meskipun orang patek TOP ini napa bojone nggih. Pokoke dadi public figure ya sekalian ini kurang sangat kabeh. Ya badan kira di ada bilang nggih. Lah Sayyidina Umar kok ngono nggih. Lah Sayyidina Umar ketika munajat tengah malam iki ngomong ini bener awake dhewe, ya Umar. Ora ya Amirul Mukminin, ya Umar, wahai Umar. Kunta dhaifan. Fakana qawiyan. Dulu kamu itu lemah. Kemudian sekarang awakmu kuat. Biyen awakmu tukaan angon. Saiki dadi pimpinan negara. Kok eling-eling ngono kabeh. Lah sekali-kali sampai ngono nek dalu nggih tahajud rakaat kemudian ngomongi, ya. Del biyen awakmu ku mani, saiki aja engkek. Ya, lu terus sampean ngomong tiap dino mangan rezekine pangeran. Kon salat ora gelem. Dan saiki apa? Salat. Sekali-kali ngono ya. Wes ora usah suwe-suwe lah. Sak menit kuat sekodam. Ora usah sak jam kaya Sayyidina Umar malah abot. Malah saiki tahajud sesuk ora sida tahajud meneh malah. Wal asal al masmum yutraku ma'al ilmi fi halamatihi. Wal asalu utawi madu al masmum kang den racun iku yutraku den tinggalno kono apa madu. Ma'al ilmi ing dalem sertane ngerti bihalawatihi kelawan manise madu. Dadi umpama sampean tek suguhi madu ngerti nek ana racune iku mesti sampean ora mengkonsumsi nggih, ora mungkin sampean unjuk karena meskipun sampean ngerti nek madu iku manis nggih. Alasane lima krono wiji-wiji fi kang tetep ing dalem madu min wujudil ada saking anane piloro. Iku iso nyebabno sampeyan mati nggih. Likauli krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya khulwatun khadirah. Ad-dunya utawi donya iku khulwatun iku manis, khadiratun yo ketok ijo. Nggih, biasane ijo ya. Iku dawuh pertama. Wa yurwalan den riwayatake enten hal maneh. Jifatun qadirah, ayat dunya jifatun qadirah. Jifatun iku bangkai qadiratun kang menjijikkan. Ya, qadiratun kang menjijikkan. Bagaimana Kanjeng Nabi nek dawuh ya ora iso sampean kemudian paham cuma satu hadis itu saged nggih. Karena Kanjeng Nabi itu kadang dalam kondisi tertentu menanggapi kasus yang mungkin sama, hampir sama tapi dawuh beda. Contoh diantaranya nggih, Kanjeng Nabi ku riyen nate dawuh wong nek duweni wudu nyekel perkara sing kena geni ku wudune batal. Nggih, dadi umpama sampean wudu terus nyekel apa tel bakar, ya, sosis bakar, iku wudune batal. Otomatis niku. Nyekel rokok ya batal ya. Apa nyetrum karo geni. Nggih, iku dulu. Tapi kemudian dengan berjalannya waktu ternyata Kanjeng Nabi menghapus aturan itu. Jadi nek ana wong duweni wudu kemudian nyekel perkara sing kena geni wudune mboten batal. Nggih. Lah sama seperti ini nggih. Kanjeng Nabi dalam kondisi tertentu ngendikane ad-dunya khulwatun khadirah. Dunya kuwi manis nek dik sampean ketoke ijo. Maksudnya ijo itu sebagai isyarat dunya kuwi nek dik sampean kuwi ketok nyenengno. Ngono lho. Ora mesti ijo ngoten nggih. Dadi nek dik sampean ketok nyenengno. Tapi satu sisi yang lain Kanjeng Nabi nate dawuh ad-dunya jifatun qadirah. Dunya kuwi kaya bangkai sing menjijikkan. Iki nek cara sing komentar wong kafir wong Yahudi Kanjeng Nabi pelin-pelan, ora konsisten. Lah sing maca kita akhirnya paham. Lah bojone sampai ora ngerti Kanjeng Nabi gara-gara ora karo maca. Iku barokah tenan, dadi barokah ora maca akhirnya ora ngerti. Mulane ana info-info ning FJ wis cara mengikuti.
Ele-elean tok, sing kene ngene kene ya sumpah. Pergi kita terang. Khulwatun khadiratun. Diarani khulwatun khadiratun ing da'alul ghaflati ing dalem mungguhe ahli lali. Wong ku nek lali pangeran, ning kali dunya iku mesti nyeneng. Kita ahli ghaflah kita wis tak sebut dah. Wajifatun qadiratun dunya iku dadi bangke sing menjijikan ing da'alul yaqadati ing dalem mungguhe ahli melek. Maksudnya sadar, ya sadar itu artinya eling Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khulwatun khadiratun dunya diarani manis khadiratun ijo ing dalem nufusi ing dalem gue nafsu. Cara nafsu dunya kuwi ijo ya manis. Wajifatun khadiratun ing damar al-qulubi ing dalem gue cermine ati. Jadi cara cermin hati nurani ini masing-masing orang itu menyatakan bahwa dunia kuwi bangkai. Khulwatun khadiratun ditakdiri krana arai meden-medeni utawa memberikan antisipasi. Wajifatun qadiratun litanfiri krana arai ngedoi. Fala tahda'anna mongko aja bujuk temen kum ing sira kabeh. Fala tahda'anna mongko aja bujuk temen apa dunya kum ing sira kabeh bihalawatiya kelawan manise dunya. Fa inna akibaha krana setune akibate dunya murratun iku mesti pahit nggih. Akibate dunya mesti pahit. Tapi nggak terjadi sih kita terang karena kita ini ahli ghaflah lali nggih. Kira-kira ngompol ngitung salate ora sing ora lakoni pira lali. Serep padha wis tak terang nggih. Cobane dadi umat Kanjeng Nabi iki. Cobalah. Wes berulang kali peristiwa-peristiwa yang besar yang dianggap sebagai kemaksiatan itu berawal dari dunia. Contoh ana Qabil mateni Habil itu ya gara-gara wedokan. Nggih, wis dipungkiri atau tidak dipungkiri tapi itu banyak bener-bener gara-gara wedokan. Lah iya, mosok Habil sing lahir ning gone donya untuk bocah wedok kelahiran swarga. Qabil akhirnya gak terima. Kemudian lagi diantaranya adalah peristiwa yang besar yang menjadi kekalahan orang Islam itu adalah perang Uhud. Kenapa perang Uhud itu sampai kalah? Sebelum perang Uhud itu terjadi, Rasulullah dawuh ning gone pemanah-pemanah dari kelompok orang Islam, awakmu manggon ning gone dhuwur gunung wae. Kondisi kita yang dibawa seperti apapun sampai kudu tetep ning gone dhuwur gunung. Itu pesane Kanjeng Nabi. Tapi ketika orang kafir itu dihantam mundur oleh orang-orang Islam, bondo-bondone wong kafir tertinggal ning gone kaki gunung, ya, tertinggal ning gone kaki gunung. Sahabat-sahabat sing posisine ning gone ngisor padha rebutan bondo-bondone wong kafir. Lah pemanah-pemanah yang posisinya di atas gunung nyawang melat. Lho yo wong kene sing posisine padha-padha melu perang ning gone gunung, ternyata kira-kira ora entuk jatah duit, kira-kira ora entuk ghanimah. Akhirnya, nggih, mayoritas pemanah-pemanah yang berada ning gone dhuwur gunung itu kemudian medun. Melu rebutan bondone wong kafir. Sing isih ning gone dhuwur iku wong siji duka wong loro. Lah pada saat itu saking cerdasnya Khalid bin Walid yang menjadi panglima perang orang kafir kemudian lewat guri gunung munggah pemanah orang Islam yang berada di atas gunung tek pateni Khalid bin Walid. Sehingga posisi di atas gunung itu sekarang sudah dikuasai oleh orang kafir. Lah wong Islam ning isor isih royokan bodoh. Akhirnya kalimanai. Mulane wajar ketika orang Islam kalah. Iku yo gara-gara duit. Gara-gara duit. Wes bro. Geger bola-bali yo gara-gara apa? Duit. Wes iki fakta, wes fakta. Wes iki peristiwa-peristiwa besar ya. Kemudian lagi, wes iki tapi sampai orang usah ngenyek satu dengan yang lainnya. Basicnya aku sahabat sampai rasanya. Aku mau cerita fakta kok. Di antaranya Sayyidah Fatimah Az-Zahra
dengan Sayyidina Abu Bakar iku nate konflik. Wis tapi sampe rasa lagi iki mbok pepen Abu Bakar iku yo penggantine Rasulullah, Sayyidah Fatimah adalah putrine Rasulullah. Yang jelas itu orang-orang pilihan. Ketika Rasulullah itu kapundhut, kemudian Sayyidah Fatimah itu menghadap Sayyidina Abu Bakar dengan tujuan mengambil harta warisan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena hartanya Rasulullah itu dibawa oleh Sayyidina Abu Bakar. Yes. Jadi Rasulullah itu pancen aneh. Rasulullah itu pas kapundhut yo duwe utang, tapi yang ninggal duit. Yes. Monggo dilakoni. Ya, ning Jawa akeh ya, wong mati saya ninggal utang akeh. Akeh ya siku kowe usut tenanan ya, usut tenanan nggih. Yes. Saya itu kaitan karo utang wis loro kabeh kowe. Ning donya loro ning akhirat loro. Kanjeng Nabi ora gelem nyolati wong gara-gara utang. Ora kok gara-gara hasud, gara-gara rasan-rasan mboten, tapi gara-gara apa? Utang. Utang iki yo tek olehno, nggih. Diperbolehkan, tapi efeknya luar biasa. Terus kembali pada cerita Sayyidina Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ketika Sayyidah Fatimah Az-Zahra sowan nggone Abu Bakar meminta harta warisannya Rasulullah, itu ternyata tidak diberi oleh Sayyidina Abu Bakar. Kenapa tidak diberi oleh Sayyidina Abu Bakar? Karena Sayyidina Abu Bakar apal hadis Kanjeng Nabi, nahnu ma'asirul anbiya la nuwarisu dirhaman wala dinaron. Kami kelompok para nabi iku nek kapundhut tidak mewariskan duit, ya ora dirham ya ora dinar. Artinya apa? Nabi ku nek kapundhut kok ternyata isih duweni duit, secara otomatis duit iku menjadi haknya seluruh orang Islam. Boten kagem keluargane. Nggih. Dadi Kanjeng Nabi kapundhut, meskipun duitnya isih akeh, itu untuk kepentingan orang Islam. Padahal kalau kita lihat fakta yang ada, Sayyidah Fatimah itu isih fakir. Tapi panduan dalam hati seperti itu, nahnu ma'asirul anbiya la nurisu dirhaman wala dinaron. Kami komunitas para nabi itu ketika meninggal tidak mewariskan uang. Dinar yo ora tinggalno, dirham yo ora tinggalno. Tapi ada hikmahnya. Hikmahnya apa? Kanjeng Nabi pengen didik keluargane. Ojo sampai uang mulya iku gara-gara duit. Ngono lho. Nek kita kan pancen mulyane gara-gara duit. Wis pokoke iki terusno dhisik. Engko sampean anti malah ora mulya sampean. Mulyane pas-pasan wae malah anti gitu. Jadi ini sebagai bentuk pendidikannya Rasulullah diberi keluarga Kanjeng Nabi supaya keluarga Kanjeng Nabi itu terbiasa ketika dalam kondisi gak punya uang tetap terhormat. Ojo sampai terhormat gara-gara duit. Kemudian dilanjutkan ya. Innama warasu ilman. Para nabi itu hanya mewariskan ilmu. Faman akhadahu akhadha bi hadin wafir. Nek orang sing jupuk ilmu berarti orang tersebut jupuk jatah warisan saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, dadi nek sampean jupuk ilmu berarti jupuk jatah warisane sampean dhewe. Mboten rampas, pancen jupuk jatah ngono nggih. Jupuk jatah. Ora usah pengumuman, nggih ora usah pengumuman mesti. Ora usah pengumuman, nggih. Dadi itu terjadi konflik antara Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidah Fatimah. Juga berulang kali kaitannya dengan uang. Mulane Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya khulwatun khadira. Dunya kuwi ya manis, tek salam ya nyenengno nggih. Tapi ku bagi wong-wong sing ghaflah, wong sing lali Allah Subhanahu wa taala. Wong kuwi nek eling iku mesti memposisikan dunya itu jifah. Nggih, dunya iku jifah. Dawuh kalian Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam sebagian kitabnya nggih. Beliau ngendikan apa yang ngene nggih. Kita itu sebenarnya domisili kita kan di akhirat. Okay. Domisili kita di akhirat. Kemudian kita itu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala manggon ning gone siji daerah. Okay. Yang pada suatu saat nanti kita akan kembali ke domisili yang asli. Gitu ya. Kembali ning gone domisili yang asli. Lah ketika kita diutus ning gone siji daerah itu kita dapat tugas golek sangu saake-ake kanggo balik ning gone omah. Ngono lho. Paham ya? Dadi artine sampeyan ku domisili ning akhirat, mbok ning gone neraka utawa ning gone swarga mbok. Wis pokoke ning gone
akhirat. Itu domisili kita yang asli. Mulanya berulang kali Quran itu mengatakan walal akhiratu khairun laka minal ula. Ngono lho. Ken sadar bahwa orang mukmin mentale kudu domisili ning gone akhirat. Kita ning gone donya iku koyok diutus pangeran. Cung sampeyan manggon ning kene golek sangu sakake gawe balik mulai. Nggih. Padha sampeyan duweni anak kon merantau ning kono ning gone Kalimantan. Dan tujuannya adalah akan kembali ke sini lagi. Engko mulai kira-kira gowo sing akeh. Nek iso golek sing apik-apik ngono lho. Paham ya? Aja kok golek ning gone donya, entekno ning gone donya mulai kosongan. Ngenes iki keluargane iki. Akhire golek syafaat. Lah iki wis mulai repot ke. Wis wae dawuh Kanjeng Nabi iki ad-dunya jifatun qadirah, donya kuwi bangke sing menjijikkan. Lah ini digambarkan oleh Rasulullah sebagai bentuk pendidikan dari Rasulullah, yaitu ketika Rasulullah melampah ning gone pasar bersama dengan para sahabat ning gone tengah pasar, ternyata ono bangkai cempe. Cempe elek, kuping cilik. Ya sikile ora normal. Ya, sikile ora normal. Tapi wis mati. Kanjeng Nabi ndhawuhi para sahabat, piye umpama sampean kon tuku iki? Dijawab kalian para sahabat, ojo kok kon tuku Kanjeng Nabi, tek wae lho. Kita mboten kersa. Kemudian Kanjeng Nabi nimpangi dawuh wa kadzalika dunya. Begitu pula dunya. Ad-dunya jifah. Dunya kuwi bangkai. Nggih. Dadi nek sampean duweni duit akeh, duweni apa akeh, piye carane ku dadi sangu ning gone akhirat. Nggih. Wis mau lah, wis pokoke ya wis mau lele ya. Karena qalbul mukmin tahirun wis pokoke lele. Nek sampean pengen hafal hadis iki ya sing pertama kita iki ad-dunya khulwatun khadirah. Dunya kuwi manis, tek sarang nyeneng. Nek makome ad-dunya jifatun qadirah kita kok abot ya. Wong rokokan bisa seneng kok ya. Saya enak ngopi saya sedup. Madul mukmin wa madul mahdul alam ya. Mawla sholli wa sallim iman wa ala